paripurna anggenipun amiwiti beksan ing kalau dangan dalu niki pramila ndungkap titiwayane mangsa kala atur pasegan beksan slering badhe kapurwakanan kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Petinggi Bingasa panjenenganipun Bapak Petinggi Nigo parendinge badhe ngaturaken beksan slering nggih kula nyuwun sabiyantunipun panjenenganipun kadang kula kaprasepuh Bapak Ngaso kadherekaken panjenenganipun Bapak Kusno saking Blingo. Nyun panbiyantunipun dumateng panjenenganipun Bapak Ngaso saking Lima Sumawana, panjenenganipun Bapak Kusno saking Blingo. Kanthi kairing ngelipun gending 10 8 gandane Kang Sekar Gadung. Gandane Kang Sekar Gadung lawan kaya kembang meler ingkang semu arum winolan ayat-ayatan kadi kusuma monggo Mas Eso hangambar-ambar kudune sampun ten iki panjenengan mawur kuku sing dupa kangku malun kalon kadya sang surya membo sang Bathara aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak sandang lawan pangan ya iku bagiane wong sak desa Blingo wong sing betah melek yuk do melek atine kudu sabar lan narima
Iya, saiki ditembangi Bune. Diwiti saka panyuwunipun Pak Petinggi Mlingo ngersake dipun tembangi napa Pak Inggi?